Nalika aku pamit karipto dening Rio Mataram. Ibu pun esu katon kemelip kaya mutiara ing pasurutan. Aku tansah kelingan ing dalam sepecak sing saben dina ndak lewati budolan mulya sekolah iki. Ibu ngumpetake aku kanthi paninggal wening lan asih. Ngger budhal ngundi ilmu nganggo sangu besok. Ibu mung bisa nyangoni pangestu dadi generasi kang migunani. Angles rasane ati bening lan asih penyawange ibu ndek nggo sangu mencaki dina-dinaku kanthi semangat jenoning batin. Rasane ibu bakal ndak wujudake kanthi tulus lan bekti. Ibu kang putra bakal mutihu